Wong masak bareng kok dadi Lah iya kok nganten karo Domase lah ya tuwek Domase ya Mas. Meri karo Domase Oh, pasti sawer Mary, kok iya. Sampun sayang. Heeh. Kondur. Wegah. Mulai ana lho kondur ke mulai. Aja galak-galak. Lah ini dijamang. Aja galak-galak to. Nangis pingko Kowe urung nangis. plon, Mas Cemplon dereng. Mas Ayo. Cemplon dereng niki sing 3 kondur. Heeh. Heeh. Piye? Oh. Sing Nyapa iki? wis sik eneng sing arep nyawer meneh. Nangis. Nangis. Lho gini, aduh, gini ya kuwi. Waduh. Wedi. Heeh, wedi. Anu. Ya mulai. Bu, pangapunten niku mengke masih jenengan jos anu banyu kembang ya. Bar dipisui banci nek kena saman. Aku lah misuwi lho Mas. Oh, iya, Kok Mas. niatku ke guyon arek. Lah, iya. Iki ngertine ngono kok ya nangis. Mas Lah. Cemplon. Sampun.